Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun miwiti pasinauan dinten menika, kuwi badhe absen nggih, nggih. Ingkang ketinggalan saged dateng nggih. Ahmad Revanur Fajar. Bu. Aklan Nur Ais. Amina Cita. Arisa Alfi. Ayunda Khalifatul Mufidah. Bima Nugroho. Fadila Atahira. Febrian boten mboten nggih. Napa Febrian mboten? Ilham Azhar. Intan Ramadhani. Jelita Indrianiko. Gina Mahyumi. Johan Zena Ramadan. Joni Maulana. Mahardika Dera. Masa Naufal. Martin. Ferda Anjania. Muhammad Khairuddin. Nanda Anugrah. Regita Atania. Regita pindah nggih. Rena Alfiana. Renata Dwi. Rizka Ayu. Saharani. Sakti Maulana Guntur. Santo Rifano. Setia Balik Pratama. Johan Andrianto. Nabila Aulia. Nggih sampun nggih. Sakniki monggo dipun bikak buku catatanipun. Kalih dipun cawesaken pulpene nggih. Sampun nggih. Dinten menika kita badhe sinau babagan napa ta? Aksara nggih. Wonten ing materi aksara murda menika wonten tiga bab ingkang kedah dipun sinaoni. Ingkang kaping setunggal yaiku tegesipun aksara murda. Nomor kalih paugerane aksara murda. Kalih nomor 3 tuladha aksara murda. Nah niki nggih tegesipun aksara murda. Aksara murda yaiku salah sijine aksara kang ana ing tata tulis aksara Jawa. Aksara murda tegese aksara sirah. Ing basa Indonesia aksara murda diarani huruf kapital. Di huruf kapitale aksara Jawa niku aksara murda. Nggih. Lajeng sakniki cacahipun aksara murda. Cacahipun niku napa ta? Cacahipun niku napa? Jumlah. Jadi aksara murda iku ana pira ta? Wonten pinten niku? Wonten 8. Wonten 8. Terus pasangane ana 8. Nggih. Nggih laras dijumlah dadi 16. Yaiku 6 terus
ngeten. Nah, ngeten. Terus nyo. Nyo itu kayak huruf R. Terus tengahnya dicorek. Go. Go itu meh kayak O nggih. Terus go. Go itu U dikei selendang. U dikei selendang iku go. Terus saniki pasangane. Pasangan aksara murga carane nulis. Pasangane no ditulis ning ngisore aksara sing arep diparingi pasangan no nggih. Titik-titik iki maksudnya ngisore aksara. Nah, padha. No. Kok nggih sami pasangane. To niku benten beda. Gawene ngene. Nah, terus dicoret. Terus so sami. Oh dideleh ning sampinge nek liyane iki ning ngisore nek poin ning sampinge nggih. Nah ngene terus nyo niku sami. Lajeng go. Terus go nggih sami. Nah ngeten saged nggih? Saniki dipun lajengaken paugeran aksara murga. Paugeran aksara murga. Jadi aksara murga nggih wau kan huruf kapital, kanggo nulis huruf kapital nggih. Tapi mboten sedaya huruf kapital niku ditulis ngagem aksara murga. Hanya 5. Namun gangsal niki sing ditulis ngagem aksara murga, yaitu nama, terus gelar, pangkat utawa jabatan, papan panggonan, kalih nama lembaga. Terus lanjut cara penyeratan aksara murga. Iki gue hapus nggih. Cara penyeratan aksara murga niku wonten 3. Setunggal aksara murga cekap dipun serat sak aksara saben sak tembung. Jadi satu aksara murga itu cukup ditulis 1 kali saja setiap satu kata. Misalnya ada kalian disuruh menulis kata semarang. Ini nama apa anak-anak? Nah ini kan kapital kabeh. Tapi sing ditulis itu cukup sing ngarep tok. Hanya 1. Ya. Sing ngarep utawa sing mburi dipun serat ing ngajeng utawi saged ing aksara salajengipun. Di mana saja boleh, yang penting hanya 1 yang menggunakan aksara murga. Oke. Paham ya? Paham ya nama setunggal. Saniki nomor kalih aksara murga saged dipun paringi sandangan utawi pasangan. Aksara murga iku iso dikei sandangan utawa
murdo tidak bisa diberikan pangkon. Nah, misalnya no, arep mbok pateni, mbok ki pangkon niki mboten saged. Paham nggih? Lanjut nomor salajengipun. Nah, niki tulodo. Contoh. Tulodone nulis aksara murda. Misalnya anak nulis Surakarta Hadi Ningrat. Surakarta Hadi Ningrat ini wonten pirang tembung? Ada berapa kata? Dua. Yaitu Surakarta kalih Hadi Ningrat. Iki sing nganggo huruf kapital yaitu su, yes, s, su kalih berarti sing ditulis nganggo aksara murda kuwi su kalih Nah, terus saniki Hadi Ningrat. Aksara murda iku ana h napa mboten? Mboten. Nah, nek ora ana aksara murda berarti nulis h meskipun iki huruf kapital nganggo aksara biasa. Nah, iki h di ini persis nggih? Tulisannya berapa karo? Surakarta Hadi Ningrat. Paham? Nek sampun paham, sakniki berarti tak paringi LKPD, lembar kerja peserta didik nggih. Dapat kelompok nggih. Setunggal kelompok cacahe sekawan lare 4 anak. Satu kelompok jumlahnya 4 anak dengan belakangnya saja ya. Ya. Ini dengan ini terus ini dengan ini ya. Nama belakangnya kalau ini berarti 5. Ini di kerja. Ditulis menggunakan aksara porsinya diputar ke belakang. Ayo porsinya diputar ke STK. Paus enggak? Paus. Rapor, rapor nggih. Rapor. Saiki engkang badhe maju nomor setunggal sinten? Boleh paringi nilai. Oh, Nabila nggih. Boten.
nulis